Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging karahayon mugia tansah kajiwa kasarira dumateng kula panjenengan sedaya. Nuwun dumateng sagung para sesepuh lan bini sepuh ingkang tansah bakuh kukuh lebda ing kaweruh, para alim, para ulama lan sagung para kiai ingkang rinten lan dalu tansah sinandhing kitab suci wahyuning ilahi, para manggalaning praja pangembating nagari ingkang dahat kinurmatan, bapak ibu lan sagung para tamu ingkang pantes sinudarasana saderengipun dilaksana adi cara upacara panggih kawiwitan, sumangga kawula dherekaken katurakan puji syukur unjuk ngarasa dalam Gusti Allah Ta'ala ingkang kalenggan pun kula sampun paring kanugrahan dumateng kula panjenengan sami satemah kita sekalian saged hangrawuhi sarta paring berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Supriyanto dalah Ibu Kana ingkang sampun hanetepi dharmaning asepuh ambiwaha suta margya siwi handhaupaken ingkang putri kusumaning ayu Risma Rosiana sampun dawuh palakrama kalian Jejoko Tumaruna anenggih putra kagungipun ingkang kinurmatan Bapak Bisawarna dalah Ibu Sri Hastuti ingkang kekasih Kang Mas Bagus Pandu Nanda Setiawan ing pangajab mugia anggenipun temanten kalih lelumban wonten ing alam ing kadewasan dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin ya robbal alamin. Tunjih bapak ibu adi coro upacara panggih badhe katindakaken dumateng sedaya paraga kang sampun kaji bahange wajib katuran siaga ing gati sampe ing giri nyebabaken upacara ambek yang badhe katindakaken. Nuwun nuwun kawula nuwun. Loh deh tes 1-2 dicoba tudinje bapak sebagai datur matang ingkang kalengan puniko sang subo manggolo araden Hanuman yo sang anjilo kencono kang badi doyot doyo mangar sani lampah toyo hamapak wonten unggianipun temanten putri yang badhe katindakaken adi cara selajengipun tinuju ya kendel adi cara selajengipun inggih punika mijilipun temanten putri saking sasana Mayang Arum Ik
Bismillah. Bismillah. Kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang kagungan rasa welas lan asih. Gusti ingkang Maha Agung. Gusti ingkang Maha Murah. Gusti ingkang Maha Suci mugia tansah pangayomono dhateng putra temanten sarimbit ingkang kalenggan punika arsa mitimbangun bebrayan kawas tinggal sampun rampung anggenipun temanten putri Hangadi Busana Hangadi Sarira. Sampun rampung anggenipun ngadi Busana ngadi sarira meripat nyomblalak blalak bawang sebungkul krana ngrungih lati nyomanggis arengat jangga mangulan-mulan pamidangan nrajumas bangke anawon kemit gentol semanak tungkak bunder lir jinangka prasasa temanten putri kurang candra luweh rupa yono ayune ora jamak banyu mili sarwa kandhek lunglungan samya manglungira kapethak ana ratuning ayu cinandra saking mandrawa lir kadya Bathari Kumaratih Bapak Supri mesem to Pak tumuju wonten ing sasana pinajang glancang ana gandharma ngambar kongas gandanya sayekti mijilipun temanten putri katindaken hamergi sinampiran melati rinonce wonten ing pamidangan sisih kanan katiuping samirana mondo katingal lan ugi kagondarung gandane daya-daya katindaken adicara salajengipun nenggih adicara bedhol sekar mayang to sekar adi manca warna alon-alon Kang Mas sekar adi manca warna kalpataru dewandaru ya sinebat kembar mayang minangka saran arum daupipung temanten kalih kapasraken dening manggala sakembaran paripurna dibawa Mas dibawa nah sik iso oleh ngejak guyon ae ah selajengipun kapasraken dening kenyo kalih ingkang katon endah sulisting warni dipun pasraken amergi ingkang badhe ladi dumateng raja saha ratu sari oyotipun ingkang sinebat Bayu Bajra ingkang manglul ngalur ngidul ngetan ngulon sinebat kiblat papat napa to werdenipun amugya manggen wonten pundi kemawon temanten kalih amrih saged to gampil anggenipun ngupadi kabetaning keluarga gampil anggenipun mados kabetaning agesang paripurna anggenipun kaset Mas. Niki. Apa
Toyo-toyo Raden Hanuman ingkang badhe mapak wonten unggianipun temanten kakung. Kumuruh kebiar wonten ing swasana pahargyan sayekti sinten yang samya handulu datang kedhep ing netra katingal samya handulu praptaning temanten kalih ingkang katingal bagus miwah endah sulisting warni. Raden Hanuman Yosinebat Raden Anjilo Kencono Mijil saking pertapan Kendali Sodo Mijil saking pertapan Kendali Sodo Yosinebat Begawan Kapiworo Prateng Unggian Kang Tinuju Gyo Kendel Laju Lampairo Temanten Kakung Kadyo Udan Wonten ing Tengah Wono. Binarung suwaraning gongso ingkang dipun unglaken para kadang pradonga munyoh hangrangin ambabar kadya jawah wonten ing tengahe wana adi cara manggih katindaken jenggaripun putra temanten kakung saking Wisma Palerman katon adampyak-dampyak para kadang warga Wandawa samya hangayap tindakira putra temanten kakung handali dir datan ana pedhote lir kadya sela brakiti selo aran watu brakiti teges semut kaya semut medal saking selos-laning watu dlidir datan ana pedhote saya dangu saya caket saya cetha saya hangalela amurwani adi cara punika kawiwitan saking adi cara silih kembar mayang kembar mayang ingkang sampun dipun asto kalian kenyo kalih kang katon endah sulisting warni winastan kalpataru dewandaru yo joyondaru minangka saran arum dauping temantene sarimbit paripurna anggenipun nindakaken adi cara silih kembar mayang cecaketan sawetawis temantene sarimbit katindakaken adi cara balang gantal sedah rinakit gantal ingkang sampun dipun agem kalian suruh ingkang temuro silininting lawi menang nadyan siji rupane ing padha kekarepane ibarat gilikit podo rasani dawai pun gantal hani bani jojo temantene sarimbit hanjawat asto assalamualaikum dimas waalaikumsalam kang mas yukin rawo.
wisuda Kang Mas. Ya ya Dik Mas, ayo tak derot tindak radi cara wisuda tali darpo ya Dik Mas. Ngene nggih Kang Mas. Kestaken dawuh to Kang Mas. Hanjengku sawetawis temanten putri katindakan adi coro wiji dadi hanenge karoso temanten kakung hangidak tigan ngantos pecah kanti pecai pun tigan suka pratondo pilih erikalenggan punikulan sak mangkini pun sampun kabirat sedaya pemaler sesambetan antawisipun jalu pawestri ingkang sampun sah miturut kukuming agami lan sampun sah miturut kukuming nagari biar pecah antigo datan awujud doyo-doyo temanten putri hamiji pepadanipun ingkang garwo kanti tirto ingkang kebak sekares taman ilango senggalane karyo bagyo kelawan mulyane paripurna nggenipun ing amiji ingkang garwa katindaken adi coro junjung derajat sinigeg sawetawis ungeling gending jaten ingkang binarung ungelipun gending Gunung Sari doyo-doyo jajar sumanding hamidri ingkang garwa kanti nyebut asmaning Gusti kang kagungan rasa welas lan asih mugia paringana pangayoman dhateng putra temanten kekalih lho lan anggenipun lumampah temanten putri sinartan hanyuwun mugia saged to lenggeng ngantos dumugi ing akhiring agesang sampun jajar semanding temanten kalih katindaken adi coro selajengipun hanenggih adi coro unju antirto wening tirto wening ingkang sampun kapundhut saking kendi pratolo minangka pralambang pralampito pring sabaring pakarti linambaran wening ing penggalih tinuju ayu ayem sarta hangayomi karoso ngaroso sung tulodo parandene temantene sarimbit wonten satengahipun rama dalah ibu ing madya mangun karoso sawetawis ibu wonten sawenggingipun temantene sarimbit tutmuri handayani sinikep sindur ingkang awarni petak kelawan abrit awarni petak punika pralambita pakartinipun bapa parandene warni abrit menawa pralambita pakartinipun ibu hanenggih gegambaran nyawijining katresnan rama dalah ibu wiwit salebeting bobot kandutan ngantos miyak langse mandelo giri ingkang gitu lo mentah ngantos dumugi ing alaming kadewasan
lon-lonan anggenipun lumampah sambil lumampah kebaing pangararah arso paring pituntunan dateng putra temanten kalih. Olenggah sawetawis temanten inggih punika Rama Dalah temanten kalih katindakaken adicara pangkon timbang iya bobot timbang dirangkul putra-putrinipun bapak dirangkul nggih nah nggih ibu agak merapat lagi. Oh alah pak pak apa bune abot sing di lo pak abot sing di abot di podo wae ibu abot di podo wae anakku sak keloron iki ora tak bedak-bedak ke podo abot sineksenan jaket lan sak isine bilih orang modalah ibu boten badhe bancinde bancinadan dateng putra temantene sarimbit sami mungguing orang modalah ibu binarunging gendeng laras moyo samyo hangiring itu mindai ngadi coro hadap kamera Mas Pandu senyum toh Mas Mbak Manten Mas Manten nggih jangan tegang-tegang santai yuk hadap kamera dulu semua hadap kamera Anoman senyum Anoman senyum senyum kok iso mangap kok ya oh anjene katindakaken adicara kacar kucur napa wernipun adicara kacar kucur hanenggih tandha tanggel jawabipun ya tandha tanggung jawabipun temanggung sesampunipun garpa kedaipun ngupadi dono kaya wae mangerti kangge nyekapi kabetaning keluarga kerso temanten kakung ngesokaken dono kaya ingkang arupi wos jenar kelawan arto receh parandene temanten putri hanampi dono kaya peparinganipun ingkang garwa suka pratondo bilih temanten putri badhe dados garwa ingkang tansah gemi setiti kelawan nastiti lan uga Kiai Ambar sejati paring dono kaya mering nyai amti saling pandang senyum Mas Manten Mas Pandu nggih jane mikir apa to Mas kaya kok dereng sarapan lho modele. Lah nggih. Dijadikan satu dulu. Bapak Supri dan Ibu berdiri diterima pemberian dari mempelai berdua. Bapak Supri ikut. Nah, diterima Pak, ditampi hadap kamera dulu. Cacar kucur wong liya dadi sedulur. Kacang kawak dhele kawak wong liya dadi sanak. Hiang kang paring sandang kaki kang padha golek rejeki ini kang hangopeni aku selengker rejekinipun nderek temanten sarimbit sedaya. Ayo naik. Sandalnya dilepas. Dilepas di sini dua-dua dua sana dua sini. Katindakaken adicara dahar klimah binoko tondo endaing katresnanipun temanten kekalih lan uga nyawi jining tresno temanten kekalih
Ngadep kamera Mas Manten. Nggih, ampun ngadep MC ini. Ngadep kamera senyum, semuanya senyum. Hamur wani adicara punika kersa temanten kalihan dulang setunggal boko setunggal. Handulang setunggal, boga setunggal. Ayo wong ayu, tak dulang wong ayu. Monggo Kang Mas, monggo ingkang radi kathah kula dereng sarapan lho Kang Mas, kula dereng sarapan. Ayo aja kuwatir wong ayu tak dulang. Monggo. Gantian Kang Mas, gantian. Ayo wong ayu, aja akeh-akeh. Lan apa Kang Mas, aku diet. Ora usah diet-dietan Kang Mas, ora usah diet-dietan. Aku tetap cinta padamu. Monggo lo Kang Mas, monggo. Kembar mayang meluk mangap-mangap Kang Mas. Wong anjene ngelak nih Mas, langgeh. Wani panas sing wedok meluk mangap-mangap sing lanang ngepet guyu mantan didulang saat niki dimii diminumin niki lho mbak. Ah nggih sampun gantian katindakan adicara unjukan tirta mening ingkang sampun kapundhut saking sendang kamulyan mujudaken gegambaran mugya mulya anggenipun agesang gampil anggenipun kupadi kabetaning keluarga ing pangajap enggalo pinaringan putra kang saged migunani tumrap nusa bangsa agama keluarga kelawan budaya. Bapak Ibu besan pundi? Monggo Pak, mriki Pak. Doyo-doyo katindakan adicara hama pakadang besan besok dikalih katinggal kembar busanane katinggal kembar agemane mujudakan gegambaran bilih keluarga kekalih sampun nyawiji derakan teman-teman sarimbit tumapak monten yang alaming kadewasan diaturakan sugeng rawuh Pak Bu. Oh alah Pak E, apa bune ana daya lho Pak E, ana daya sapa bune kaya daya itu sapa-sapa iku daya ya besane dhewe ya ayo diaturno sugeng rawuh monggo lho Pak E, monggo salam-salaman bapak kali bapak hadap kamera Bapak Supri mesem Pak Bapak aduh dirangkul besanipun Pak dirangkul dulu. Dirangkul dulu, nggih awas berengosnya nyocros Pak nggih. Nggih gantosan nah nggih sampun. Gantian ibu kali ibu bersalam-salaman diaturakan sugeng rawuh. Besan kali besan kedah akur benjangne akur rejekenipun kathah tur barokah amin Allahumma amin. Nggih sampun. Berjajar dulu. Ibu jajar kali ibu, bapak kali bapak. Ten wingine garokane piyambak-piyambak ampun kelindu garwane lho nggih. Daya-daya tumuju wonten ing sasana rinengga ingkang badhe katindakaken adicara salajengipun. Ana nggih adicara sungkem pangabekten menawa tandha pungkasaning adicara wonten ing upacara panggih. Dinengih Bapak Supinge dhumateng sampun lenggah besan kekalih katindakaken adicara salajengipun inggih punika adicara sungkem pangabekten.
Anjeng kuwonten ngrasanipun Rama dalah ibu umpami mekaten menggah kawicilik lisan aduh ibu ingkang putri nyon tambahing pangestu ibu saha nyon tambahing pangapunten mbok pilih wonten lepat luputipun ingkang putri anak kunduk wong ayu yo nduk tak pangestoni mulya uripmu pangestune ibu kaya banyu kang mili. Gilir gumanti anggenipun temanten kalih nyuwun tambahing pangestu wonten ngarasanipun Rama dalah ibu aduh Kanjeng Rama panjenengan ingkang kula wentah kula panjenengan ingkang ngukir jiwa raga kawula anak kunduk wong ayu nak mulya uripmu wiwit donya nganti tumekaning akhir ya nak ibu nyuwun pangestu ya ngger tak pangestoni sampun umpami matur mekaten menggah Kanjeng Rama ingkang putra nyuwun tambahing pangestu anak kungger ya mantuku tak pasrahno putriku marang jeneng si raja nganti mbok larani ya nak mulyakno putriku mulya uripmu sakloron anakku inggih ngestuaken dawuh wis kono enggal nyuwun pangestu marang Rama lan ibumu inggih Rama inggih kuping panuwun ingkang putra ngestuaken dawuh duh Rama Pono gondarma ngambar kong asgandanya umpami matur mekaten menggah kawijiling wisan ibu panjenengan minangka kasutapan kula panjenengan ingkang ngandhut kula duh ibu ingkang putra nyuwun tambahing pangestu ibu anakku nak wong bagus mulya uripmu ya nak wiwit donya nganti temekaning akhir dipeluk ibunya disayang bibi kanan bibi kiri gilir gumanti Kanjeng Rama Kanjeng Rama ingkang putra nyuwun tambahing pangestu ngger anakku mong bagus tak pangestoni ya nak ibu nyuwun pangestu ya nduk tak pangestoni ya nak sampun dipeluk kedua orang tuanya gelir gumanti anggenipun nyuwun tambahing pangestu mawi matur mekaten menggah Kanjeng Rama nduk anakku nduk mulya uripmu ya nak mulya uripmu kuning panuwun Rama sampun berdiri di belakang sandal masing-masing jangan kayak dulu tunggu aba-aba dari saya okay? Berdiri di belakang sandal saling pegangan tangan dipakai dari kaki kanan dulu 1 2 3 sekarang kaki kiri 1 2 3 oke okay? Saling berpandang-pandangan senyum mas manten mbak manten senyum dulu iya kiu-kiu iya cium kening tunggu hitungan bos sabar wah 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 wah
Mang dikon senyum rada angel cium kening nyosor ae. Nggih, mangke hitungan 3, kasih tepuk tangan yang meriah Bu nggih. Sorak sing rame nggih Bu nggih. Nggih, kula hitung. Ayo Mas kening ojo atik menisor, cukup kening ae. Oke. Saya hitung. 1 2 Mas pantene wis ngoweden. 2,5 3 Ayo Mas cium terus terus terus. Wes ojo suwe-suwe. Menenge. Nggih. Go. Foto bersama dulu. Hadap kamera semua, hadap kamera. Bapak Supri. Pak. Pak Pri. Pak, senyum. Wah, wong nek mesem ngati ngeltas umur selangkung kok ya. Sampun. Nggih. Kalian Bapak Ibu besan monggo, foto sareng monggo Pak Bu. Nggih, wonten mriki. Pak Pri nek kali bojone rada merapat to, Pak. Nah. Hah? Ibu ini kok ya lang nggih, mboten pekapak. Karena bu iki ojo kalah mbek mantene, ngono lho Pak. Karena ibu ini ngoten, masih mantan lawas iku tunjukkan yang terbaik modele. Nggih. Hadap kamera semuanya, Mas manten senyum, Mbak manten juga senyum. Ayo, semua senyum. Harus bahagia. Ayo, sama Anoman. Oke, awas hati-hati Anoman rada jompo niki. Al Suprianto. Oke. Hadap kamera. Sopo gelem goyang tambah akeh rezekine. Hee, lowe kok ibuke. Ngene iki pantese bapake mau gelem mau metu. Nyawang ibuke lek koyo ngene are. Aduh. Halah-halah. Hei gantian, adu goyangan, adu egolan, Bos. Endi sing perawan piye? Digoyang lagi bersama dengan Iza Wedding. Beramatkan di geneng sono pager rejo Bos. Iya
Ojo gelem kalah sing lekoh. Iya. Wah, sing dorong. Dorong. Ayo le. Ayo le. Sing asik. Iya. Waduh. Biyo. Ayo. Walalah. Goyang. Melok goyang. Iya ngono. Alah alah. Nggih. Ijo wedding organizer. Iya. Kiu kiu. Cukur cukur. Kalem kalem kok yo. Ojo grogi. Yo. Ayo semuanya ikut goyang. Ibu luwe kok dhewe sak kancane iki lho. Ibu enak dhewe sak kancane. Alah alah. Alah alah. Wah dadah. Asik.